D. Surabaya Jati. Pak D. Pak D. D. Saben dina mengkelapun jroning sepi sampun amung tansah ketulung wewayangan kudu kaman wong bagus Pinalitan bisa lali saya rucitani lalilamu wong bagus amung kumandel ing banduking netra Piye katresnan piye tresnaku piye statusnya piye saiki Napa? statusnya piye saiki Kanca. katresnanku statusnya piye saiki Juga pripun? break apa wis anu kowe ket mau dirasani karo sing nyaron loro Pripun? kalau gak dikokin nih kokin ketok nah Rondo Pripun? kepling. kae sing nyaron kae sing gua ngetan kae loro kae kembar kae Terus ganteng jomblo kabeh wes Ayo ndang saset ta lo. ora lek sing demungke ora jomblo kae ngendi Sesepuh. ngendi enek lho ngendi enek Tron Sing demongi duda ora jomblo. ora ngendi enek ora duda kuwi oh ngono Danyangan lo nek gitu. ya lanjut. yo iya lho Nggih. Mongko Kang Mas. So. Kebesani tanah bisa tinuku. Sudolan prasetyaku tak korbanake
Iramane. Ayo. Tublak tutak tuk dedang tak dendang tuding sakmono. Ayo. Os, neh. Terus sakmono iramane. Ya. Tata sik. Kalem. Opak neh, Matris. Opak neh yo. Kalem. A. Kalem Iki buter-buter lagi.